Dadang Sinoman, monggo. Kadang-kadang Sinoman keparrawuh lan dumateng sagung parawuh kakung Sumawana Putri. Kene bagi Batara. Yo, sinambi hatre cangiraipun kadang-kadang Bang Ridho Darmo Jurlati kadang Sinoman. Sak tunggaling lagon konjuk kantor sagung parawuh iki mau ora begalan jenengane. Ha ditum-tumke. Nek begalan aja direbut. Nah, nggih. Matur sembah nuwun lan ugi kinarya hangrecangiraipun kadang-kadang Bang Ridho Darmo Jurlati. Nggih, wonten panyembah ambar sumangga kasuwun jumeneng mengatur panglipur lumantar paras ayu campur sari. Ingkang sinangguyung Kristi Audio. Eksis video shooting. Sembah nuwun ingkang sampun meliput acara siang menika.
Daya. Tadi juga ini Mas Nganten banget mau nyanyi ada sewu siji katanya. Ya, mantap. Nanti mawon. Lestari. Oke, siap. Oke. Mau duet berdua Mbak sama Mas Nganten? Kok Lesturi loh. Oke, mau duet berdua itu. Ya. Mas Nganten, Mbak Nganten juga ini Monggo, akan Mas mengasih Mbak. hiburan kepada Sagumpor Rawuh. Babar wangi semi
ya puspita indra panjang kedi tresno rasa tresno kang sejati manggiya lestari angidung tembang suci yang semi sajroning seti sayangmu amat jangi saratri dadya kembali ati angen-angen kula lono tawa mideri tanpa warna lumakun nembus marang kabagyan banget manis sinawa wong manis sing tak sayang Matur sembah menika putra pinangan Dian Sari ingkang caos panglipur Gaja katur sagung para rawuh kagem semawana putri. Nggih anggenipun sami ngrahapi segata menika sampun purna sedanten sampun angsal sedanten apa dereng Pak Bu? Pun? Sampun nggih? Oke. Nggih. Ingkang dereng purna genya kepareng dahar monggo dipun sekecakaken rumiyin lan ugi menika sinambi hang lajengaken acara cahanipun anggih Hastungkara Purna ingkang kasunaken saking panjenenganipun Bapak Juwanto Jaimin. Dumateng panjenengan saestu kalundharang leser saking mrigan tumuju sasana sabda. Wekdal sasana swasana kawula aturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allahu ta'ala bil khitabinil harim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani qawli kama ba'd. Wonten pangarsanipun penganten sarimbit ingkang kita hormatan, pepunden sesepuh ingkang kita hormati, wonten panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Samirono dalah para perangkatipun sedaya ingkang kita hormati. Kadang tamu besan saking Pungangan ingkang kita hormati ugi tan kinalumpen dateng panjenenganipun grup campur sari ingkang sampun bekta regenging suasana pahargyan sehingga ing wekdal menika kandi paripurna. Kula kinten wekdal sampun sawanten siang ngengeti panjenengan sedaya sampun samiya kelisikan. Pramila saking menika semonggo kanthi pahargyan walimatul lurus enggal kita pungkasi mawi pandonga. Pandonga menika kita bekta sareng-sareng demi tujuan kita piyambak-piyambak. Pramila semonggo pandonga kita milai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
liridha'i min syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'ulillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad wal akhirina skabatina Rasulullah ajmain alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Abdul Qadir Jailani wali ulama bubuh tasawwibul ijazah Muhammadin Muhammadin ijazah ya Allah. Anta sawibil harama harumatna Muhammadin Muhammadin harumatna ya Allah. Anta sawibil fadilatna Muhammadin Muhammadin fadilatna ya Allah. Anta sawibil syahi Abdul Qadir Jailani agisna ya Allah. Agisna ya Allah. Agisna ya Allah. Wabil khusus pengantin sekalian, mugi tansah kapinter kahono punapa ingkang dados idi panyuwunipun. Sumangga namung kalasunaken dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, mugi enggal keberkahan jumbuh kaliyan pun anggenipun panuwunipun. Sedaya namung kalunjukaken wonten asma dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammadin bi adadi anwarizki yasduris kuliman yakhsha bi farisha. Rabbana dalamna anfusana wa taghfir lana wa tarhamna lana kunana minal khasirin. Rabbana wa tanfi qulubina fi lailatin min syabakuna bil iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika jati amasifun musallim wa qul rabbina khairu min walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten saha semanten kirang lan nyuwun pangapunten. Bila tahwal tayawaridoinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purna Hastungkara pratandha sampun purna pahaman agung menika dawuh ping putra pinanganten lan ugi ngaturi kawuningan dumateng sagumpur tamu ingkang kala wau ngasta oleh-oleh utawi barang ingkang tandha tresna ingkang arupi barang kasuwun beta kondur malih menika kasuwun mendhet wonten korining pahargyan sepisan malih ngaturi kawuningan dumateng sagumpur tamu ingkang kala wau rawuhipun ngasta oleh-oleh lan ugi ngasta kendil-kendil menika kasuwun mendhet malih kasuwun beta kondur menika kasuwun mendhet wonten korining pahargyan di pintu masuk sembah nuwun terima kasih sekali.